masih di channel Kiwariso. Monggo dipersani. Pumpung kesini saya akan dudah koleksi wayang Ki Surono Purbocarito. Pumpung saya dulan kesini. Nah, supaya teman-teman tahu. Ini koleksi wayang-wayang singgunya but gawe saben dina. Ngintuke barang-barang lho. Nggih seneng ati dhewe lho atine kanca-kanca. Leres, leres. Monggo, niki gunungan. Nggih, nginggil piyambak nika bagian gunungan. Bagian gunungan. Nginggil piyambak bagian gunungan nggih, Nur. Niki gunungnya mboten ning kembar. Masalahe wonten sing kuwata sangat kembar. Niki untuk lawas ngeten iki. Nggih. Niki kayon lawasan. Kula saking pundi niki? Niku riyen saking anu daerah Karangdowo. Karangdowo Klaten. Tapi kula mboten ngertos sing yasa sinten namung ansale ngoten niku. Nggih. Mesthi niku pamirsa wonten sing mboten. Lho kok anu gapite kok diombak ling ngono. Kok diombak ora lurus ning kok ngeluk ngene iki supaya pamrihe pripun iki ben napa niki? Dikiri iki cacat, Mas. Oh, nek cacat suwe. Nek nggih. Kula lho mangke mesti gampang suwe. Lah niki kula akali kula lho. Nah, diakali. Nggih, nyatane iki dhewe ya, Pak. Sugih akal. Nah, pokoke akal. Wis pokoke akal. Ora ngono gek kancane ngono kowe. Nah, niki ta wayang menak lho. Menak iki, Mas. Menak napa, Mas? Malah kula radong ya, soalnya kula ra jurusane minak. Kula entuke ini ngeten niki, kowe wis kok tak rumati. Nah. Patane harus tapi kok mosok sadawa kok ngene kok sebetulnya mau. Sebetulnya dak pure. Nah. Gareng Cakrawangsa. Kayone maneka warna, Mas. Nggih. Iki enten iki. Oh, niki kok motif niki lain niki motife. Niki wonten buroke, niki enten burok. Burok nggih. Niki enten buroke. Niki anu anak lenang Mas Aji. Niku oh. Riki riyen niku remen kayone Yasan Ki Sukasman, wayang ukur. Oh, wayang ukur. Kula gede banget ten. Nggih. Terus kula elekke tak longi. Le dilongi men ora ning nggon kelir ora terlalu beda banget karo kancane. Oh. Ini tetep murgane tesih mirip kare wayang ukur. Mulane bentuke terus bentuke. Bentuke lain daripada yang lain. Lomba. Nggih koprol nggih pirang Mas. Heh, napa nggih? Koprol nggih pirang Mas. Lah, kula nggih. Wis koprol. Ini iki lho. Enten to sing dalan kreasi di koprol. Nah, nggih. Tadi lho nyatane lho ya arep yo ucul ning kowe. Kowe iki dalan raja prabu. Enten niki terus dan niki. Nah, nek niki tatane Mas Katit. Oh, Mas Katit mustaka ana masjid niki. Nggih, ini jane mboten masjid niki. Lah niki napa niki? Nggih, nek didudangne pokoke niku murga kraton. Oh. Kraton tapi asripun kan kantor sing jabar iki, Mas. Didamel masjid nggih saged wong yasan Jeng Sunan Kalijaga niku ora mangke. Panten untuk menyebarkan agama. Nah niku kok matur kayan kembar, gunung kembar niku, Mas. Jadi persepsinya ora kok gunung kembar sing anu mboten niki gunung. Nah, kiwa tengen. Kiwa tengen iki. Iki nek di sulapane gak apa, Mas. Pripun sulapane? Jamane diumbul ta? En terlihat on total hot buka spesial blogo bledeng iya. Pun males ta, Mas. Nah, niki nek riyen di nggih templek. Lah, yen kelinge jaman cilik, Mas. Oh nggih, templek. Umbul-umbul. Umbul nggih kangge jeneng. Dikene sing kodho di dibulke metune guring ngeten terus. Oh, lah soalnya diemplek. Nah, kiwa tengen padha. Liyane kalah lah terus niku. Oh, nggih. Templek Mas Adi. Ya nate alit ta riyen? Nggih anu, kula pun napa langsung gedhe riyen? Oh, langsung gedhe. Oh, langsung gedhe ya. Iki kayon di dari iki pun umum nggih ngeten iki. Niku kayon dalang-dalang sepul kayon bolong. Kayon bolong. Sebabe napa kayon bolong nggih mergane bolong. Nggih. Boten kuter. Ya. Wah, hei. Pancen kadang kula dalange watu sigar niku lucu. Nah, iki bapak iki. Nah. Iya. Ini bagian perbutonan. Dua diri itu raton. Niki tatahane almarhum Mbah Dalang Pengruatan. Sinten, Pak? Mbah Pringgo Dumatno. Oh, Mbah Pringgo. Bawa bayat tangan bayat nggih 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 terus 15 iki Mbah Parto Panyaran oh bapaknya Mas Ari Katul nggih nggih niki termasuk nggih kula buka Mas kula buka niku kurus banget niku kok wayang liyane payu iki tetep kula hormati.
Niki pokoke dhuwur niku perbutonan. Perbutonan. Toratonan. Ulasan tataan. Iki Semi ya dicarito. Ah. Pak Semi gedangan. Bening. Niki mboten di anu pelas sing niki. Beningan. Mboten niki beningan. Beningan lho. Beningan terus nek kula ngarani niki loncoman, Mas. Loncom. Nah jangan bening, Mas. Oh. Nah. Nek anu cara Bandung niku tepe biasa niku loncom. Niki cara loncom. Niki Mas Aji tukaran kalih Mas Bayu putrane anu Pak Kukuh. Oh. Nggih. Kumbakarno ya, Mas. Kumbakarno. Lha dek gedine semonten nggih. Enak alus sing Kumbakarno, Mas. Alus sedeki. Kula Umbi Karni, Mas. Umbi Karni. Iki gandeng ageng mulane jeneng Kumbakarno. Umbi Karni wedok nggih. Gandeng lanang Kumbakarno. Nah, iki, Mas. Kala. Iki gedang ujan, Mas. Wondane kala. Gedang ujan kala. Iki ning lumayan gedhe niku. Biasane mung cilik nek yo jan. Cilik niku sing ana kolo, Mas. Oh nggih. Napa niku? Cilik nek cilik. Cilik. Cilik gedhe kok. Kula ngi duwe kolo niki. Kolom cilik. Kolom cilik. Nggih. Niki hiasan ingkang linanting Pak Kurmatan. Sinten, Pak? Aku lho dhewe iki. Oh niki. Oh lha iya. Lha to iya. Ora ana wong ngalem kok jalu dhewe. Ampun. Wes pokoke. Nek sak kolo kolo iki sih aku wong nanggap. Di mergo ning duit e. Kalau niki gagrak nyojan pulasane ya sak saged kula ngoten. Pun apik nggih. Kangge niki kula masuk. Masuk kok niki kula cat biru. Niku kula mboten gelem rada nek kala-kala. Oh nggih. Nggih, mergane mbiyen niku mboten enten rodone entene nggih. Nggih. Iki tesih wonten nggih pokoke iki napa dinggo. Napa nek niku maksudnya? Lembusura napa napa niku? Niku nggih, Lembusura Maisa Sura barang. Maisa Sura rae. Nggih, urung niki. Niki nek wayah kurban esuk wedi mboten mangke kodhat. Niku diwasul ke mriki mawon mungkin nata ben gampang. Nggih. Anu ngandhape niki kula pengen ngerti ngene. Oh, mboten ya mboten selak kondur. Mboten. Pokoke niki mosok koleksi iki sono. Oh, pamit kan kalih biar teman-teman tahu gitu ya. Nggih niki mboten pamer mong kersane Pak Warison niki. Lha kula kula pengen kula ngerti niki kok. Njenjang candhakipun dudah kutai pun di Wali Soblek. Nah, pokoknya neng buatan terbelah. Dudah kutai pun. Bukan yang buatan, buatan. Dudah kota. Kesana emang kita lihat. Dudah kutai pun di Wali Soblek, mau sama aku segar. Lizang lagi dan ibon. Iya. Ini kok perdosa ya, Mas Agung? Kenapa? Agung ini perdosa. Wow. Ini kok gini anakku loh, nek. Oh, ini putra. Niki onten Prasto. Prasto. Niku geteng nih Pak Semi aja cari to. Niki. Ini pulasan yang Mbak Semi lor. Nih. Nek buto mungkin er mas. Er. Silakan ya butonya cedal. Niki pateh pateh pateh. Kupon biasa. Kupon biasa. Niki sing buton pateh biasa. Ini mau. Wah. Petro dari ratu. Bel kedua bel tong tong sot. Tong tong sot as bel kedua. Bel. Jadi kalau saya nyolek dia, nih, kalau nyolek dia, kalau tak pakai mas dan itu. Kaya anu nih kalau ngajengan nih, ring gihan tentang lo. Gih, patungnya nopo, kok patung, kok sing sekeng kayu, kayu. Jadi kalau saya nyolek dia, terus kalau tak pakai mas dan, gih, di gede, kayak dasarnya tiga gede. Gih, lah, jumbuhan sih sama mas. Yang gih, akhirnya nggak mas. Akhirnya akhirnya, jumbuh elok. Nek nanti buatan nimbang mungkin report, buatan banyak gitu. Niki pun biasa, niki patek-patek. Dosa muka wonten sekawan, Mas. Ning rak terngandap muka. Niki to mriki, ning nggih. Wonten sekawan, dosa mukane wonten kedhu. Ha niki nyanyi. Ha niki mboten urut masalah iku. Kula nek nata kaya ngono. Sing ngendi kepenak cilik-cilik ana kurang-kurang. Sing tumpukane tok nduk nata kok kan nginggil. Mergane mungkin ndak rekoso. Brahola. Niku ragate pinten nek gawe kaya ngoten niku, Pak. Niki kantun sedulur mapan tiyang sanes. Nah, nek sedulur mriki mulur, biasa mawon. Niki loro, loro iki. Niki maliane Kresna ya, Mas. Ah, malian kula niku anggen ireng ngoten niku kula genah. Ha nek niki malian kula berarti. Oh, putih ya. Sesuai nek kula suci mboten tau marang temoleh. Niki terus sing andake maliane Puto Dewa. Oh, nggih, nggih. Ini jane dikemaliannya sopo-sopo, gengeng, ngomong, apa-apa. Maksudnya maliannya
dalangi kiwa tiwi kromo dua di buta ngoten iki nggih terus lah niki mas aku doro itu niki niki oh niki anu niki mase anoman niki anoman niku nggih seneng gede mas oh nggih iso gede ngoten nggih anoman saged ageng niku krana kagungan aji napa niku mas Maundri ya? Oke. Maundri ya. Nek kono ate ditanggap lho, Mas. Oke. Loh, lho kok anoman kok dadi tukang laundry ngoten iki? Gua lah kok diumpalan digesti. Terangane mau si Maundri kok laundry ya. Jadi dikira anoman tukang ngubah-ubah. Baik. Kalau betul ngerti, niki kula entuke nggih ming lawasan ngeten iki. Niki ten loro. Mungkin ten ngandhap, sing setunggal gembleng, sing setunggal cemeng. Niki prodo tenangan kayak gini, Mas Agus Kus Biantoro. Oh, biasanya, ya. Biasanya si bangsa prodo Mas ngerti ini kenangan lho. Kenangan? Bukan muda. Itu yang terangnya lah. Ini Babon Jombor, Mas. Jombor Klaten, Mas Wayan. Klaten. Ini Babon biasanya pun Swargi Mbah Mianto. Niki nggih prodo nek niki tuku Mas Wak. Niki? Nggih, wal men sing ngendika jeneng kok ketek mboten tak. Nggih. Oh, mboten cocok berarti. Nek nek prodo kenangan ngoten Mas. Niki kok tuku. Nek niku mundut pinten regi pinten kira-kira. Niki. Ya wis munggah wedune mboten dipaske mboten napa. Ah, mboten jenanyang to? Mboten. Kula mboten nyang 3 juta. 3 juta? 3 juta. Wah, niku duit kabeh no. Ah, 3 juta terus sing kula tumbas niku mesake dibaleki sing 2 juta. Nah, niki. Sak juta niku kok gak pite duwe buntut buntut. Gagah kaya sing nah, nyekel ya. Nggih, jan gagah. Nggih. Benten oh, sing niku mungke Broto Seno niku sing rambuté dhuwur nika. Niku rak persis, persis. Iki ireng awor ireng. Ireng awor ireng. Terus niku diwasulke mawon. Lah nek ya sawayang niku anu, dedet kersane saged urut ya umpamane nggih sulaman niku ya sing kira-kira dedeke dipasang pundake niku ben nek disimping kan nonton kudu dorong kulo siji apik jane nggih ana disimping mboten gelem wah niku dianu mau niku kelutan mau kelutan anu dibahke mau oh nggih anu golek yai sing gelem dibah tering niki Gatot Kaca grup Anoman Antarjo Donopati Mudun kaya ngoten iki lho kaya ngoten iki lho boten sing apik murup-murup to lho sing niki nggih ah niki lho kan cocok lho ten pinten siji loro telu papat lima enem pitu sing setunggal mriko sing tiga piti oh wolu lho niki wolu nggih iki kan cocok komplit komplit dudah gak saya mas ya nggih niki lima lagi kilo Sdianto nih ngerongkop dalangnya ngerongkop nih ini kok pas pinuju yang ada ngomong Jawa nih kok kok belum sih itu wow kok enggak hati nih kulo nggih nate diparingi Dursasana gunungan gunungan tengen kulo tipe ini dan berapa nono wes wes bareng ini niki anu ya ini dasar nih warbaino niki jebulannya Pak Rusli Kurien kenangan saking Pak Mel Boy Salim Bilali putrane Pak Karno niki wonten niki sae wah pokoknya Pak Rus pancen piye ini glebok tenan lagi lomo lomo Donopati Mas Donopati niki niki pulasan Mas Lasino Manyaran Manyaran iki nggih penyora iki kula dhewe iki niki Gondomono wayang sing sak jeke ora tau gelem pindah simpinge tetep nenteng Mas lha pripun ning nganti kotok durna ali sing kuning niki wis mari dijer-jer niki musibah Mas kuwi sebabnya nanti kau semantan Gondomono ini kan nanti kau duwe garwo nggih ayam tonton di rusoi kali singgul le durno wah lani sopo wonge mas sopo wonge sopo wonge angger bojone dirusui wis benah ringut nek Pak Rus niko legowo oh lha niko piyaine mbok menawa Pak Rus teng sani dina selalu kesebut pengene ora pisah ati ora pisah ati pulasan tatan Mbah Ruji lawas dari Indrajit nggih ketek lawas nggih lawas mas Baru sih lumayan jarum jarum nggih niki saking sampean kok apa tatane sapa ten oh niki anu mas masale kula anu kula nek sing napa istilahe dadi nek enten wayang dugi wong nawake ngoten jenengan mundhut kersa lari saka ngendi ah saka ngendi nah wayang lawas
niku lho. Nek enek wong adol wayang kudu ditakon kaya Pak Surono itu, supayane aja nganti ah saka ngendi ku nek ditelusur-telusur. Wayang niku malah geger terangane guru wayang. Terangane niki wayang Padang. Wayang Padang. Tegese wayang resmi. Boten pati apik ning tetep niku jenenge Garwaksa. Iki wondone kula mboten saged matur ning Pak Kondo kula bodho estu. Boten kados piyambak. Wis sanggrene duwe iki wis jenenge wis. Pamipun Pak Purba menika nek Pak Kondo wah elok blayane. Dan iki lawasan iki. Wayang saking kotak Karangnongko. Karangnongko niku nggene Mbah Buyut. Mbah Harjo Suwito. Nggih. Iku duwe wayang sekotak rumiyin. Wah nek boten iso jarum sing ngadome niku. Iki Pak Sumi. Oh, Mbah Sumi. Ah niki. Kadang kita penjenengan, penjenengan ya akrab sangat. Sinten nggih? Pulasanipun Mas Gendut. Oh, Mas Gendut. Nggih, Wonosari, kepek Wonosari, kepek Wonosari. Nah, Wonosari napa kepek niku? Wonosari, Kedek Sari. Kedek Sari lah niki tatanipun. Nek tatanipun Mas Danang. Pulasane Mas Gendut. Gendut. Niki sisan di tata Mas. Nggih. Oke, ge anu. Ya. Plok-plok-plok. Niki Mbah Gendut Darman. Niku Mbah Gendut Darman. Titiane pun Mbah Gendut Darman. Niku niki. Minimal ngadap wonten niki lho Mas, wonten angka 15. Nah, niki nek ketemu wayang sing angka 15 ngeten niki, biasane Mbah Gendut. Agemanipun Mbah Gendut Darman tutur Mbah. Kula ngitumbas niki Mas, mboten kok kula nyolong mboten. Wah, kula tumbas. Lah nggih. Resmi, resmi Pak. Ibu kalau biasa biasa. Biasa wawon ini. Ibu mau mudah dan bocor mekanik di tempat sukses. Mbak Gendut Darman kalau nonton ini tadi, kata nenek kemana? Nonton sekawan kata. Sekawan. Sekawan. Ini genten saya wayang lawas udah ngomong ini tentu banten banten. Ben kita iki aku ini Mbak Gendut Darman buat dan oke tok angkanya lawas karora. Kalian ditulis niku kan lo, istri apa gitu? Tulisan ini ku benten. Nah, wayang sing pun kenging kula. Niki kula titikan tadi kula, perkatan. Niki wonten ceplokan gugukan mubeng kaya kembang melati ya. Niki kudu tetene iki wayange Cah Trembono. Nah, titan niku mengke nek enten wong sing adol, pamane kula. Pamane kula adol ten jenengan. Lah niku nek enten titikane ngoten iki ampun mantuku nggih. Balik iki mriki wae. Mengke. Lah nek saged tuku kula le adol malah sama. Penonton malah, wah wong gak kena adol malah Mas Roy diri ya sakit karena pas corona ini kita di adol lah kalau waktu corona itu ini pun mau ini pun kahanan bukan masalah nah, sebabnya dia kalau kepingin ngerasa ke duit banyak itu duit itu yang kaya ngopo ternyata gak akan beli lah berkai berkai kalau menggambung sejarah kalau betul niat adol kok terus kutak gue poya-poya Gondomono itu juga pergi Gondomono kalau orang nonton sekali Donopati Donopati nek mboten diwur Gondomono mungkin berada iya lesu iki aku bumbuke ibu mawon ada nggih gula itu no harus sengkone nah niki masuk teng barisan Werkudara wau Mas barisan Werkudara lah kok dileteni iki anu mungkin beda-beda lo nyimping dadi dadak noto meneh oh mergane golek sing empret golek ora lho niku Mas wonten Petruk pejabat dadak Petruk oh, niki nah niki Mang Biak lho kok beda iki Petruk Ki Sukasman asli niki asli Yayasan Ki Sukasman niku wonten titikanipun tanggal 1 Desember 93 wih niki kok nah, benten kalih anu nggih nggih benten pancen wayang ukur wayang ukur iki sakso pancen ngoten niki bedane wis sanes ning nggih mesti tok-tok niki oh nggih sanes e boten enten wala kudu gawe ketunggal niku nggih benjing tak jamloke iki mah podo Mas wayang tiga dimensi. Tiga dimensi. Tembus kamera. Tembus. Niki lemaringi Mas Dalang Sumiarno. Palian Wonosari. Oh, Palian. Pilaranipun Mbah Bujute. Ini krono mboten tunggal iki di paringi kuwi. Oh, nggih. Niku wonten Bayu, wonten Tugu Aseso. Mbok menawi anu kadang kala iki Bayu Tugu Aseso bedane napa? Nek semipun Bayu di Tugu Aseso nggih saged mboten. Saged nggih. Saged. Namung nek wayange jangkep niku nek bayu niku sing klamben setaton nggih.
Tentu gua iso mboten. Mboten sepatunan. Sepatun iki. Riyen niku nek kayangan niku pun daya sepatu. Nggih. Mergane pun riyen kula tukange sepatu kula. Tukang sul. Pun disubsidi Mas, pun. Pun disubsidi saking pemerintah kadiwatan. Niki bangsa anoman mandap. Bangsa janungan. Janoko karo anoman janungan kan. Niku jenenge janungan. Lah niki wonten Doro guru, Doro guru nek anomane biasa nggih, kok anomane kok. Doro guru. Niki tatane Mas Danang. Mas Danang putrane Pak Dio Kutu. Marang. Niki kulite saking anu Mas. Kula angsal kulit widungan Mas. Widungan. Niku maksudnya napa? Pedet sing mati wonten kandungan Mas. Oh, keluron. Kulon, nah, saya setunggal niku, wah, kulo kecilik ngenteni untuk lulang niku, jeng nopo adalah ten piyai maringi, masuk dadi Trenggono, diparing ke janji paling ke. Mas dalam ketikannya pados wayang, anu lulang sini. Lulang kluron. Niku tesih dadi wayang. Wah, niku tesih. Nilainya lebih mahal mas. Gini. Niku, untuk sih ketika ke wayang niku beten, pokoknya kulo kepingin kayak wayang sih bener-bener sekolah sak anak sapi sih. Ibarat di rumah ti di pendengung. Gih, ni gua nganggur. Tangan sengi sobah. Sobah. Miki nek suarti Pak Seno dari metu Toro Guru bagong gayeng. Sobah suwe mesti. Oh, tangannya kena epapat. Gayeng tang tolo. Esno ya mas. Sudah esno ya. Jadi, nah, Miki bah Toto Jerman. Iya, kemana bah Toto Jerman? Begini, temen kiri ngongkone, ini kebusak-busak ya, ngongkone ini mulas lali ya, ngongkone ini mulas oh betul, ini urutan mas oh urutan toh? Urutan ini kota oh, kalau kita nangkat ini mulas kabue betul, makanya ini ngulutnya ini urutan ini kota oh, supaya namun ini bakal ini kota umpamane sing nyimping sana sing Mbah Gondra oh, urutan nomor ini kota itu Mbah Gondra ini kata putar mas juga tataan Pak Dio, namun ini berdaring oleh kapangan Pak Ruji. Oh. Urasannya Mas Gendut. Nih. Urasan Mas Gendut. Mas Gendut nih kok waktu gale kalau tau. Kok. Kita orang tuh juhur. Iya. Anu betul. Ini biasa. Bapak biasa. Bapak biasa. Juhur apa nih maksudnya? Kok gue harga nih. Maksudnya juhur gane. Kresno. Agemane. Mbah Moro Darsono. Demangan wedi aten. Terus iki pun diagem kalih Mbah Sus terus diparingke kula. Paringi kula nggih. Kula ampun meri bab niki. Eta sing apa siji, Mas? Praos. Praos niku praos niku padha. Oh, lha ora ngaten ta nggih. Iya minggi anu. Menono le bedani sedithik. Lah, tetep sing rada moncer. Lah nggih. Ter niki rak mboten kenang-kenangan to, mundut to niki. Nah, itu kurus mugi Pak Paidi. Oh, nggih. Pak Paidi Gapit. Oh, lha rak ngaten wonten kaitan. Wonten niku wonten Kresna. Oh, nggih, iki sing kados saya ngaten niki mboten Pak Yang. Niki tatanipun gadukan, gadukan niku daerah pundi? Manis Renggo Klaten. Oh, Klaten. Gadukan. Pun niku. Iki Puntadewa. Nggih. Janokong. Nek nopo wayang niku sing baku kan Mas. Nggih. Sak mburi terus kareh ngarepe. Nggih. Ampun ditumbuk tak siji. Sak mburine sak ngarepe. Nek terus ngarepe mulih kula. Nek kula seneng kula tumpuk Mas. Ya monggo nek kalih. Mesti kula tumpuk nek kula. Iya. Kula tumpuk pun mboten tatih. Delok suasana. Maksudnya, bayangan tadi ini tidak mau ditumpuk yang tadi ini. Tidak rusak. Ampun kemajuan lagi, tidak rusak. Ini Durga. Oh, ini wali jem. Durga niku, nonton sih ngelak dulu sebabnya apa Durga kok mesti manggilnya tentengan? Ke orang ini kiwa? Nah, sebabnya apa? Kudunya nek merengah tentengan ini kan kiwa kudunya. Nah, kudunya tengen ini gak mau ngapa-apa, nah, kok Durga itu diwane kerusuhan di panggudo. Ini bareng kalau analisa ternyata buatin ngoten. Nah, antenan ini dia mbak. Nyatanya sing kiwo nu sing apa apa setiaki ten kiwo. Ah, oke. Wah, kok yo ape? Kok ape? Niku merate lagi beli uang gua jauh fanatik.
Nggih. Aja peh rumangsa dadi wong apik terus manggone ning nggon barang sing resik atur terjabul kasunyatan. Lah kulo niku wonten kiwa niki benten kudu nrimo dadi kudu nrimo. Dicokone dadi gelem wong manten kodrate dhewe. Aja rumangsa wah aku wong suci kok manggone ngene. Suci lek mboten niku ana mung. Nah, iki niki wis wayang-wayang yen lur, wayang-wayang tinggalane para sepuh. Nglumpuk ning Trembono. Nggih, yo sitok loro rek komplit saka kono. Tapi berkai. Nggih, mila mbok manggonen kadang dalam badhe ngampil babon monggo. Nah, pamrih menawi kanca-kanca badhe babon. Sing lawasan, sing versi monggo. Kedu sing versi monggo. Panjenengan ngasto menawi mboten ngagem mringgite piyambak. Pak Wariso kersa ngagem niki wes. Malah mboten tanpa mboten nyewa. Wes. Lha nek kalih kanca kulo niku mboten nggih mboten nyewa lah jenengan wis sok maringi rokok kula wis ben ora. Dawet sok. Katan Badya niki nalika badhe tesen nem. Pun lungset ning tetep loro. Niki diparingke ya, Mas. Oh nggih. Kula dijadi paringi. Badya niku asine waris ki mbok itu. Oh. Anu lawas. Mungkin gandeng kowe ngemek. Ponakanku kek niku tangi wayang nyambut. Delalah Mas Danang putrane ngene kok sing kok critake ngerti anak kula iso mayang kok digaweke wayang sampeyan. Delalah iki. Iki jane basa putra napa didemok? Mboten iki kula. Ya katen Mas. Ya katen niku mboten tau ndemok ngene keputren iki. Iki putrane kesane temen. Pun genah padha nek putri niku yo keputren. Salah begitu. Dasa muka Mas. Lah iki lho. Nyata kemawon. Iku dasa muka bulannya anu Mas, sumenep Mas. Sumenep kita nek gedhe Mas. Niku sangkutane nek gedhe lho kok matler Ram. Sumenep Mas sudah nih. Niku sumenep nggih. Wayang asli sumenep namun sampun dipun gebar. Lah niki Sama. Sama nggih. Sama. Tulisan Jawa Sama. Niku wayang sumenep wanda gagrake sumenep ning pun digebar. Oh nggih. Niku nggih kula rumati. Walah nggih. Rajan to menika nggih anu. Engkong baken pun sopakane mboten napa. Nggih, kok seneng. Jeneng nek atur rezeki sajane jaman ganti gapet bule pun langkung sae. Pun wangun. Niku nembe ireng. Mboten napa. Pun ireng ngaran. Nggih. Nggih kula nggih ireng. Nggih. Nek mboten ireng niki Raja Mala. Raja Mala Bumo. Bumo. Untuk sarane Bumo jeneng Mbok Ratu Malian. Bumo, terus niki Baladewa. Sabrangan Baladewa. Kula Baladewa ten mriki? Niki Baladewa. Oh, nggih ten tengah jeneng. Baladewa men ngenten 3. Pinten 10 jane Mas Baladewa. Wah. Mlebet kendel. Mlebet kendel mlebet. Ah, sepakane gua apa-apa. Niki utor sinten? Kencorupa. Kencorupa, Kencorupa. Bar Sencaki. Sencaki nomor iki. Iku ten Bispo Nyojo ning kula Kolas Solo. Nggih nggih. Iki nggih. Wayang kubu ana. Pun wonten ngriki kembang kabeh lho. Wis. Niku kalane wayang kula rumati. Iki Basudewa. Basudewa nek prayogine wayange teng kaleng. Lha pripun? Ah niku tinggal lakon niku kangsa lair niku Basudewa niku mbah. Terus kuwati. Misale wayang dalam mung siji ya mboten. Sebete ora dua arep perang iki Jawa. Kaya film niku sing tengen nguncali gaman sing kiwa njedul meneh wayange ya gur niku nek dadi adu arep. Ora ngoten. Ya dadine perange adu kekuatan sing ketebian. Mboten dadi niku saged nggih. Iki ya mau Widura nggih. Niku Dasarata. Dasarata kok ya mau Widura. Nggih Dasarata. Tapi Basukunti. Sampun wayang kotrok yang temeriku. Beten apa lu pak nih wayang-wayang? Beten apa? Beten apa? Jeng nek pun anu mawon. Nek pun wonten lo gara pegal kula terangis sisi buat sisi. Terangis tunggal kau tunggal. Niki limbo cangkir biasa. Semar gareng kula kubuat temeriku. Oh. Pegane niki bagian. Nanti limbo kak war semar gareng nih. Niku nek pisah mungkin anu. Denen beten lucu. Lucu. Kudu awar. Kudu awar gitu. Iyo no wedo, no lanangin. Termasuk ban-ban kan temeriki. Ban temeriki.
ban. Niki napa, Mas? Niki. Niki. Ojek traksi. Oh, cik traksi ta. Sing nek ngomong robo kaya isoan niki mboten wayang simpingan nggih. Mboten. Mila di simpingane mboten napa-napa. Oh, kula mboten ngelek. Nggih, niki ngisor kereta lho. Kereta buta. Kereta. Pokoke mung digadekan kalih buta-buta niku. Enten sing udo mboten, Mas? Biasane sok. Kula mboten seneng wayang sing haru, Mas. Karena wayang kuntunan go kuntunan apa meniki. Oh, niku lak mejile. Niki ta? Mejile mboten napa, Mas. Niki lho. Ana cilik, Mas. Oh, nggih. Gede mboten napa. Nah, niki sing niki kok ndamel sing katokan kabeh, Mas. Nggih, Sukrasana. Napa kok Sukrasana udo kaya mboten ya? Udon. Aku mboten gelem. Lah niki enten wong wedok sing nggawa gedung pringis niki. Oh, lah niku. Niki nggambarke nek dienggo lakon, niki saged lho Mas lakon wayang metune bengkok yang tening kabeh saged. Oh, nggih lho. Niki riyen memedi niki kan. Niki titane kelahiran. Kelahiran ning Jelalah, Kunduran kan. Kunduran niki anake jejak. Wah, anu iki. Iki ulasan ning son. Nggih, niki pun riki isor buta ngisor nggih bongkot. Dewa-dewa niki. Dewa-dewa nggih niki yang mau dipati wonten ngisore niki, Lur. Diwadil terus ngisore aneng meneh pit aneng ngopo kewan-kewan galak. Niku jenggot kok pit asli sini, Mas. Nggih to. Gua rame aneng dak dosa. Nggih. Kata pun sama ta wis. Niki kula ndudah koleksi wayang Kisrono. Ternyata banyak yang dari wayang-wayang sejarah. Jadi dulu banyak juga wayang-wayang sing ning wayang awas. Semenep. Nah, rampokan buta. Iki khusus oni rampokan buta. Nggih, dadi rampokan iku wonten perjulitan. Ono perjulite, perjulite menungso lumrah. Iki sing perjulite sing buta. Iki sing menungso lumrah. Nah, iki sing menungso lumrah. Tentara. Ini menungso lumrah tentara, Mas. Tentara. Tentara. Wonten mulai sing barisan niki wayang, Mas. Jadi kata Surawo gampangan ngatur mas. Jadi bentuknya wonten sing telengan, wonten sing kedelen, sing kedondong, kelipan wonten itu enten. Nah ini tentara apa mas? Tentara TNI. Ini harus panggulin niku terus. Niki maju jalan. Saya kalau balik, enten niki buatan nate geskok niki ben murung buatan buatan. Udah tak kalau niki nak bom. Niki cacat mas. Cacat niki sedikit apa? Niki anu apa? Barisan buto. Barisan buto nih. Sopirit takut nih. Oke, pertanyaannya hanya dulu dalam ini. Ini peresan. Ini kan. Sepiri takut. Niki, kalau betul nggak tahu niki wayang agama di sini, yang kalau Semar, sangat Semar lah masa. Ini sakit ginjal dunia ini kan? Betul ini kau mau? Oh, dari kita mau nih? Semoyo. Oh, Semoyo ini mau yang mau terlibat? Iya. Niki pulasannya Mas Rian putrane Batik Sarino Jarum. Mas Rian. Semoyo sing pun nguntal gunung berarti ini. Nggih. Iki semoyo. Gunung Mandala Giri. Lah niku terus dadi niki. Lawasan wis pokoke niki sok anu kagem ngruwat simbah. Nggih. Nggih, sampeyan mawon. Ya. Nggih. Oh, matur mboten menten wong jenengan iki. Ndak malah bantah kula, kula malah bingung kok nggih ngoten mawon. Nggih, Lur. Batenipun kula sampun ngetos niku. Sampun bubar. Kagunganipun wayangipun Ki Surono Kebosarito ing mapanipun Trenggono wonten ing desa Tegalrejo kapanipun Dangsari sampun dinanggih. Untuk kemawon niki kangge pangitos sarta supados kanca-kanca nggih mangertos koleksi niki Ki Surono. Kula penasaran soal yang bedaring buka kotak niki angger telan angger buka kotak. Angger jan. Niki lo asal bangun canggih. Sebenarnya kok Pak Sino viral dengan canggihnya seperti ini. Ini Pak Sino kan cuma pakai tangan. Ini ngejan. Ngejan? Iya, Pak Ros ngejan. Atas ngejan ini pun. Lo asal ini. Suat kibasis. Iya, ngerti nggih, Ki Surono. Matur nuwun saya sudah dalam pun Ki Surono. Sampun ini. Ngobrak beri wayang aku, nek orang ngobrak beri wayang. Sebetulnya betul ngobrak beri wayang.
Nggih, dina-dina kula guyon kaliyan Pak Surono sastra yen Pak Punten. Panci menika kula sengaja kula pengin ndedah koleksinipun Pak Surono. Kamu menika dene napes mboten siji-siji. Lah nggih, kowe nek napes. Eh, wayang 400 punjul kowe nek napes lah. Nah, keselasan. Sakele mesani. Ngeten nggih, kirang kula yen Pak Punten. Bidang saya pinagi malih bahkan sedaya sami rahayu lujeng salaminyo. Amin. Salam budaya lestari budaya.